Nggih. Kok diwenehi apa to? Yo pala samudra barang kandang. Kae gak ketoprak. Nggih, Sewanten pripun? kok saene ngono ya Paman. Lah nggih sae ya. Ora sae ora dijak. Lah ora pejak lah. Ajibane sampean mau wis rampung podo. Lah ya wis rampung ah. Apa iya? Heeh. Dan nyatane aku mau kok diencoki kewan. Kewan apa? Jangkrik. Jangkrik. Duwe. Sampean iki mau wajibane apa to ya? Ngurusi jangkrik ape kula niki. Aja nganti lerwo ing kewajiban lho Paman. Engko nek nganti murinane penggalipun Kanjeng Rama sing entuk duka rak sampeyan sak katrine. Lah nggih nek ngoten nek yang kon ngurusi jangkrik lah apa jangkrik. Tegese ya resik-resik kuwi mau. Nggih pun kula resiki wong jangkrik mencolot kok. Jangkrik ku nek sing ngene. Bisa pulang ta ya. Kirek. Monggo kanjengi. Monggo Kanjeng Rama. Agni Bayu. Paring dawuh kula Kanjeng Rama. Rama yen awan ora doyan mangan, yen bengi ora bisa turu. Estunipun ingkang panjenengan penggalih menika menapa? Ampun nyeksa lan raga panjenengan Kanjeng Rama. Nggih lho Rama, kok mboten kados adat sabene. Bener. Sinjang langit, Nggih, Ma. yen aku inggar-inggar saira. Tak galih saengga tak nalar. Suasana ing kraton Singasari iki pepuntane bakal anak kenarok ora bisa akur. Karo dadi musuh. Aku ora maido ya. Yen toh Jaya kuwi sabila lan Rama Prabu Kenarok perkara disedani lan Prabu Ansopati. Nanging nggone menggalih Yai Jaya. Iki merga karena kesurung lan nafsu. Monggo nafsu ki mau besok tetep gawe rasane marang wong sing lakoni. Upama ditimbang, Ger. Iki kuruk. Kono siji, kene siji. Cara dipetung nganggo hukum karma fala. Sapa utang kuwi tetep mbayar. Utang pati tetep nyaur pati. Karbu. Penggawean tetep peper ning bacut. Belum nyedani Kang Prabu Ansopati. Bareng toh Jaya saiki dadi ratu kados Singasari. Iki wani ngrusak bebrayane Kang Mas Maesa wong adel. Ha iki. Mbah, monggo dadane sing dadi. Kados pundi kan? Aku tetep narimake perkara toh Jaya tindake nasar. Menawi panjenengan boten narimakaken lajeng kados margi pundi malih. Anggen panjenengan saged balekaken kajayan wonten ing Singasari. Atibae Sabda katimbalan kula. yen tak gebuk saru perang Rama ora bakal menang jalaran. Dina iki toh Jaya duwe sifat kandel kalebu warsane Kenarok. Jenenge Kiai Gandri. Ya. Aku bisa sabelo karo wis banget. Aku kudu bisa duweni Kiai Gandring. Menawi mekaten pusaka Kiai Gandring badhe kula tidha kemawon. Bener. Sesuk welaku demitan. Jumusul sang Singasari, Jolongan Gandring ya. Namung sendika ngestokaken dawuh. Sawetara pamit
Soko Singosari, Rizky Margapati, kelakon. Iya ya Kakang. Aku ya melu seneng mergo apa sing sampeyan kekarepake bisa kawujudan kok. Pancen Kakang. kesempatan. Heeh. Nanging Iya Kakang. duk nalika aku lumebur nang gedung pusaka, ora konangan prajurit. Ning sak pungkurku katone ana sing koyo lanakku. Barangane Durjana kang manjing dusta ing plangkan gedung pusaka Singosari. Sopo kang dadi aranmu? Aku Maiso Cempaka. Maiso Cempaka. Ilange Kyai Margapati Sulanggandri. Iki mesti kowe sing nyolong. Ora tak silai. Oh, Pancen aku Durjana sing wis wani kumawagang nyolong keris Kyai Margapati. mumpung durung kebacut, tak jaluk ulung kita. Lagone tanganmu ning bebane nang caking nyawa. Hati-hati Kakang. Rombongmu Maiso Cempaka. yen kaya ngono sing tetulungan aku kuwi Rombong. Aja bungah sak jroning atimu, Maiso. Teges aku ketulung kelawan kowe iki ora. Nanging mergo aku kepengin duweni Kyai Margapati. Rombongmu Ya, panjang aku lan panggadangmu padha. Nanging kok ya kowe ngerti, aku jumangkah dhisik rambung kuwi genti kuwi. ora bisa Maiso. Mergo aku kepengin bales padine wong tuaku ya anu sopan. Mula entuk ora entuk Margapati tak jaluk. Rombongmu Ya, totoane pati nggonku nyolong keris Kyai Margapati. Yen kowe adreng kepengin duweni pitung kang oh, angka. kaya ngono. Ayo. Yen sampeyan iki Kakang padudon karo Kakang Ronggo niki ora ana gunane babar pisan lho Kene Kakang. ora ono gunane. Coba Kae jaluk sama. keris Kyai Margapati. Coba sawane Kakang. Pusaka sing kok apel ke aku endi Kakang? Lho. Wis dicolong karo pawongan Eh, Kakang. parah. Mengko dhisik to Kakang Kok Ronggo. kowe nyandek lawan laku? Sampeyan iki aja grusak-grusu ndang bali ndang nututi karo Kakang Ronggo Wuni. Lah kene ora, mergo aku kepengin duweni Margapati. Ning kene iki rak ana aku karo sampeyan wae to. Mbok ya sabet jagong luwih dhisik. Kok sabet jagong ki Ah, karepku iya wong aku kepiye, iki Wan? pengen sabet jagong karo sampeyan kok Kakang. Aku ki kepengin bales patine wong tuaku. Iya aku ngerti Kakang. Ngene ya Kakang Ronggo Wuni. Kepiye, Wan? Wiwit pisanan aku iki ketemu karo sampeyan, sakjroning batinku iki ora tak selaki lho Kakang. Aku iki duweni rasa tresna marang sampeyan. Wis seneng karo aku. Iya. Wane yo, Piye Kakang? aku gelem nampa lawan kowe. Nanging aku duweni kenjal. Sampeyan duwe penjaluk. Iya. Waton ora lintang lan rembulan aku bisa mawujuti Kakang. Tenan apa ora? Iya, bot-bote aku iki tresno karo sampeyan iki kepati-pati yen to sampeyan iki kepengin apa wae bakal tak wujuti Kakang. Yo, wane yo. Piye Kakang? Yen Ronggo kaya Wuni? ngono aku kepengin kowe menehi Margapati kelawan. Dadi aku kudu bisa nyolong pusaka Margapati tak urungke sampeyan Kakang. Ora san dadak kesuwen tak wujuti Kakang. Tak nglapati kelawan. Mas,
Singosari nyidra lambang Kejayaan Singosari sampun kalampahan. Saged kelampahan. Lah menika lho pusaka Kyai Gandring. Pusaka Singosari iki akeh banget. Pokoke kowe gebyak. Pun taliti langkung rumiyin, Mong. Yen iki asli Kiai Gandring. Leres menika. Apa titikane? Titikane menapa, Kanjeng? Rangkane danganan iki digawe saka kayu cangkring sarwa ukir. Kayu cangkring sarwa ukir. Ya iki. Iki sing dadi rebute wong akeh. Langit Kula, Mong. pusaka tak perake kowe. Areke kula. Ya. Pusaka iki reksana kok dipersana di ojo nganti ilang ya. Namung ngestokaken. Dibayar Sabtu sabtu kok jiwen. Kok dipasrahkan wis bakal Bareng iki lumaku ning sikilku. Tumuju ana ing papan kene. Lire arep ceblok. Nyambut gawe doler ora tak potong bayarane. Sesuk dadi gawe. Malin pelayune ning kene. maling kowe. Aku dudu maling. Dudu maling. Nanging aku ngoyak maling. Di papan kene iki ora ana maling lho. Anane ya mung aku. Dadi ning papan kene ron maling. Ora ana. Yen kaya ngono kleru nggonku ngoyak maling. Wah, kok kesusun jek kesusun ta yo. Jare ning papan kene ora ana malingan tak goleki Kenji. Iya, gak kepengin ngerti aku. Sapa kowe? Aku Sendang Langit putri ing Kediri. Sendang Langit Putri Kediri. Iki pemungkon Kediri. Iya. Yen kaya ngono adung kon ngoyak maling. Kabeh wae. Selak adoh playune maling. Ah! Gitu iki. Aja kesusun ta yo. Ya kene ra entuk mulih aku ki. Kok dhisik sapa kowe? Aku maiso cempaka. Pesa cempaka. Nah, kowe kok ngoyak-ngoyak maling? Jane iki sing dimaling apa to? Sing dimalingi pusaka ampuh jenenge Kris Kyai Margapati. Kyai Margapati. Heeh. Ya mung Kyai Gandring. Iya. Kowe mesem gumuyu sawise aku kondo. Ya toh. Mergo aku ngerti papan dinune. Kowe ngerti duluwe Kris Kyai Margapati. Ngapa-ngapamu? Ora ono kok. Pesa cempaka. Ora kok ateges pusakane kuwi mapan ning epek-epekku kuwi ora. Ya terus. Nanging aku ngerti papan dununge mergo aku sing duwe. Tenan. Ya. Yen kaya ngono aku nyilih Kris Kyai Margapati. Pilih. Kepengin kedudungan ta? Iya. Gampang ana syarate. Duit Ora butuh. yen aku duit ora duwe. Aku ya ora butuh. Sing butuhke apa? Sing tak butuhke atimu. Aku atiku malah mbok jaluk iki terus piye? Dah, wong kok ora sangket babar pisan ki lho. Kaya badri ya ulah. Sing tak jaluk kuwi aku pengen bojo Mesa Cempaka. Tenang. Apa ya ditolak wong ayune kowe. Arep mati sida. Tenang ta kita.
tresno Cahayu. Yen kaya ngono bakal tak wujuti nek ana sawetara ya. Janji Winata. Aja sumelang sindang langit. Sawetara aku tanggung jawab. Sembahku aku silihi keris Kyai Margapati, rampung gaweanku, tumuli aku tumuju ing Kediri. Sawetara aku jaluk pamit. Aja nilai janji Ora, aku ora bakal janji. Dadah. Dadah kakak. Sampuna yati. Berikan tresna. Ayu anakku wedok. Nggih. Pitunging Rama ya nggih. Sesuk kuwi dina kang becik. Aku bakal tumeka ing Kraton Sungsari. Tak longgo Kritajaya. Kersanipun Kanjeng Rama. Pusaka gawene. Ma, apa? pusaka rak nggih nembe kemawon panjenengan weruke kalih kula. Mbok nggih benjang kemawon ta, Ma? Kanggo niki sesuk aja semayani. Ya. Dipuken. Ma, kados pundi kula penjet? Lah wong pusaka kula ijolke katresnan, Ma. Piye? Piye? Kok ijol katresnan? Wani-wani gandri kok bali no. Ora mundung. Bapak. Suding apa dira kowe? Minggat. Gegeden rumangsa sing kudune kandha kaya ngono ki aku. Lah nyatane ora tok cul-culke. Ora tok cocok. Lah rumangsaku adikku sendang langit kok. Lah saka rumangsaku ya sampean iki sedulurku lho ya. Sopo sih? Kenalan iki. Tepunan. Tepunke ya. Sopo? Jenengku. Larasati. Nek kok krungu kowe. Aku ora butek kok. Aku Agni Baya. Lho lah, kok cepet dicolke lho aku. Seta. Cah wadon senengane geret iku lho. Dadi malah krawok. Sapa jenengmu? Agni Baya. Agni Baya. Lah ya wis rampung Agni tetepungan. Baya, ya pancen bener. Tak bacotke anggonku arep goleki lawan adikku. Apa ya tak coploke wae tak coploke. Ame digorot geret terus. Lah sampean ki ya kesusu lu. Jane karepmu ki apa? Ngene lho Kang Mas Agni Baya. Alah. Gak ketoprak.
gede pangapurane ya. Aku mau ngrangkul kelawan sampean. Ning yo ono batine kelawan aku. Batinmu apa? Lah aku iso ngrangkul bagus ya. Biasanya saya nang omah ya ngono kae. Sembrono. Ini lho Kakang, Apa? aku jaluk tulung kelawan sampean. Jaluk tulung. Jaluk tulung apa? Ngelangono goleki sedulurku. Ora padha-padha golek sedulur. Ya ngono ayo. Apa sampean ki nang jaluk opah? Jaluk opah apa? Sing tak duweni kuwi iki Tresno. Ning Kudune aku ra ora yo duwe kowe wis bondo. kudune ra yo wis ngerti. Ning ngono. Anane aku gelem sabiyantu kelawan kowe, aku duweni rasa karo kowe. Wih, yen kaya ngono ayo. Bensin nanti ya. Iya Kakang. Kelis Kiai Margapati kelakon tak colok. Wis bisa ning tangane sampean meneh ya, Sebelum Kakang. aku nang nganti Iya, iya, tuwa iya. iki. Ih ngono. Iya. Lho, lek kae sapa, Kakang? Sip. Oh, teko yang ke Durjono. Kiai Margapati tak jaluk. Kiai Margapati gandeng yo tak jaluk. Kelakon ning tanganmu nang yen wis gumlundung sirah. Mati. Tiwas ya sang piyen sampean iki padha cengkah. Lho kene Sing sampean rebutke iki apa? Keris Kiai Margapati, Keris Kiai Gandreng. Kae lho digawa mlayu sedulurmu. Loh, Yon! Wanen Yon! Iki kaya Kakang Ranggawuni. Ana apa wae? Aku cinta padamu, Kakang. Cinta. Oh, oh. Seneng. Iya, Kakang. Rumangsamu terus Sampean aku iki seneng ngono. lak arep ngepek bojo aku sida ta, Yo, Kakang? Neng Margapati gorene. Wis to, Margapati disisike luwih dhisik. Ora bisa. Lho. Yen kowe ora gelem menehke Margapati, yo ora bakal tak tampa kowe dadi bojone. Dadi sampean iki ora sida ngepek bojo aku, Kakang. Yo. Disekseni kabeh lho ya. Sampean iki ora sida ngepek bojo aku, sampean ora sida tresno karo aku. Sen pengkono aku pamit bali. Lho, Wanenyon. Wanenyon. Arep nih. Apa, Kakang? Kowe iki arep mulai. Jare iki sampean mau wis kondo to. Yen sampean iku ora duwe rasa tresno karo aku, sampean ora sida ngepek bojo aku. Ya yen kono aku bali wae. Sik to. Piye, Kakang? Ojo kesusu. Heeh. Wanenyon. Piye Kakang Ranggawuni? Biyen aku wis kondo karo kowe. Aku gelem nampa karo kowe, waton Margapati mbok ulungke kelawan aku. Saiki aku ngerti Margapati ana ing tanganmu. Sampeyan ngerti ya, Ya Kakang? aku ngerti. Pusaka Margapati iki tak ulungke karo sampeyan, Kakang. Waton siji syarate. Apa? Aku njaluk cium pipi kanan, cium pipi kiri, karo dirangkul. Wanenyon. Piye, Kakang? Kowe diingeti wong akeh apa ya ora isin kok. Oh, ya ora isin. Kuwi iki kabeh ora wong, Kakang. Lah kok ora wong? Penyakit beras. Padha karo kowe. Iya, Kakang. Ya ora Lah apa-apa. piye, sampeyan iki sanggup apa ora? Ya aku sanggup sing baku Margapati ulungke karo. Lah yen ngono dilakoni luwih dhisik aku durung kok sayang kiwa lan teget kok. Yon! Wanen Kakang, Yon! tak ulungke marang sampeyan. Aku ki jane ya wis melah. Teratapan atiku mergo patramu ki ya ora bener. Tenan to? Lah aku wis kadung Iya, pesane. secut kok Kakang lah kae tak ulungke karo Kakang Ranggawuni. Dadi ngono. Iya lah wong Kakang Ranggawuni ki kondo,
yen tresno karo aku siji syarate. Waton aku bisa duweni pusaka Margapati, tak urungke karo Kakang Ranggawuni, aku dipek bojo. Jadi ngono. Iya, Kakang. Kekarmu kelakon ning kowe ngorbanke panjangkane awake dhewe lan wong tuane awake dhewe. Ya aku ra ijo wong aku tresno karo Kakang Ranggawuni. Ranggawuni. Maesa Seneng atimu. Gembelo sirahmu. Dipeh dipilani adikku Nararaya Waningyun. Kaporo adikku Waningyun kepati-pati tresno lan kowe. Maesa Cempaka. Iya. Pancen bener apa sing dadi kandhang. Sedulurmu Waningyun wis kapiluyu kelawan aku. Malah Kaporo pengen dadi bojoku. Yo. Ranggawuni. Ya, Umpama adikku tresno kelawan kowe, Kaporo kepengin duwe bojo kowe, ora apa-apa. Aku jumurung, aku sarujuk. Ning ngono syarate. syarate apa? Keris Kyai Margapati ulung kilaman. Kepenak temen tembung. Tak rewangi aku kepengen duweni Margapati, ki mergo sabiyantune kelawan sedulurmu dhewe. Yen kaya ngono kowe ora ngerti kekarepanku, panjagaku luhur. Aku iki duduwe sedane wong tuaku, Padha karo aku. Aku uga ngudi tuwuh marang sedane Sudarma. Ora ngajar, kowe iki menungso ora kena digawe becik kowe ya. Kelakon pentingku. Palasati. Panas, Pak. Ngono janji jare tresno karo aku kok. Kakang, aku ki goleki sampean. Terus Apa to? jare aku bakal gelem aku wis nulungi kowe kok malah Bakal belum apa? ono wong lanang mengkene kok malah seneng. Lho kok mengkenek rumangsamu? Sedane ki Bisa seneng karo aku apa ora? Lan badan ki aku tresno kelawan sampean. Ora ana wong bagus kejaba sampean. Ora ana wong sing tak tresnani ya kejaba sampean. Lambe wedok mesti ngono kuwi. Lah jeneng Ngapusi. Lu tenan aku ki ora Lah, ngerti nyatane ngapusi ya. Ono wong lanang liya sing luwih bagus. Ora Mbok jeneng. rangkul. Wis jenenge ki bagus sampean. Bagus aku. Kayak ngono sedulurku, Kakang. Dadi kayak sedulurmu. Iya, Kakang Rombu. Dudu pacanganmu. Ora. Isin to sampean to. Sing to. Aku njaluk ngapura ya calon IP. Sing nyalonke sapa? Lah kae Wis genah, tresnanku. Sarang bojo kan? wis kleru tampa, Paling sumbering perkara. bojono. Kakang. Maesa Cempaka. Aku dituduh karo wong tuaku. Jul Sumelang. Mongko aku tanggung jawab sama kowe. Loh, Kang Mas. Adi sendang langit. Aku dalam ngapura kudu pesakit. Tenan ora? Tenan ora? Sampean ngono. Bapak tanggung jawab apa salah? Jarene atimu wene karo aku. Pancen sautuwe kanggo Kowe sampean. malah cidro tresno, Iya, cidro tresno. supaya iki ngono. Sampeyan senengmu tinimbang aku sing ngono. Ora iso sabar. Wis sampeyan ki ya padha wae. Lames kandhane tresno. Semuanya kepastian. Cecak karo ngono ya. Sampeyan sabar, mongko yen sampeyan Iki katresnanku calon bojoku. Di adi Wani-wani sendang langit. cekak. Di mencetok. Wis rupamu bagus, sandang kanggo apik. Dadi tenane kowe sujono karo aku. Lha yo kene ora, iki lho calon bojoku. Adi sendang langit kan mula adikku. Adikku. Adimu. Iya. Maaf ya. Sing, Kang Mas, niki sing kan. Lah kok malah pura-pura keluar iki lho. Kakak. Kakak apa, Pak? Dadi Wes mungkin. iki sendang laat adimu. Adikku sendang langit. Lah yo yo, sing gedhe pangapurane Kang Mas. Oke, Bro. Kadang jenengan menika kula tresnani. Sumbering perkara Keris Kyai Margapati. Kakang. Apa? Kakang Maesa Cempaka. Ning kene aku yang dino iki aku njaluk sepuro sing dadi sampean kaya ngono lho. Sampean kudu ngono aku. Jebul sampean dino kaya ngono. Langit. Apa? Lah kowe kon nesu ki lho. Kok ora lesu? Sampean dadi cari karo wadon. Napa ora kono aku lan? Hah? Sik sik. Piye karo
aku. Duh. Lah wong ana kaya ngene Kamila sing kaya Ya, bener. Aku kok Kamila kowe. Ning iki dudu katresnanku ya, Ngin. Lah, Ngin. Sapa? Iki mono adikku. Adine sampeyan. Adik. Calon ipeku. Pangapurane yo, Pe. Wis ngerti. Monggo muni. Tak jaluk Margapati. Mulung. Kula niku pun kedunungan keris Kyai Margapati. Lakon jaluk Rangga Muni gara-gara yo aduh. Lha iku piye? Kula niki. Iki calon bojo kula. Wih lek empuk lah. Mboten saking kasur iki. Alah. Oh. Sampai niki keri kok, Pak. Mujur repot. Repote kujure piye? Anak sampean wani nyun. Panion kenapa? Kula niku lak kelampahan. Kedunungan keris Kyai Margapati. Iya. Keris Kyai Gandring. Karepku kula jumangka. Kok malah keris iki dijolke lanangan iki lho anak sampean iki. Atene wong. Lah kula pun kadung tresna kok. Wae ngedu. Senderes Kula, Pak. ilangi Kyai Gandring. Kuwi padha karo ilangi nyawaku. Silang lanangan. Kula julke niki lho Kakang Reksa. Heh. Pamungane Kanjeng Rama. Apa mau? Sarep mau? Sarep mau? Kowe aja suki kendel boluan. Kowe wani pitu kok iki. Kula niku Kowe gelak jotos, ora gelak jotos kowe. nek kula lepat, kula purun dipun joto. Ning tepung mboten kali niki. Iki bapak kula. Iki bapak kula. Ampun, Pak. Ampun. Sapa ki? Niki bapak kula. Ah ora ngadil iki. Oh nggih. Kula maesa wong ateleng. Kakang mesu ateleng. Nggih. Iki dalane bondo mboten kliya. Ketoke anak wedok maksudane nggih Cempaka. Pak. Anak lanang iki endi kowe? Kula calon maratuwa. Iki Wis sinten iki? Niku anake Mata. Kula Larasati. Iki anake Munata. putune Bapak Panji Pati Pak. Bebel bapak. Nek kowe arep madu lan arep golek Cempaka. Suduk kuning takmu. Mergo tenan iki anake sedulurmu. Lah anak wedok yang seneng karo kene, kowe besan karo dulur. Nggih. Nggih. Tuk ing perkara Kiai Margapati ya Kiai Gandring. Rene Kiai Gandring wis ning tangane si putuku. Rangga ini ki pindho kebo wis mabali ning kandhang iki. Nek aku jejerno kedadal iki mongko duwe sanjata. Ngopo dadak ora diperintah ki ngono? Kan ya, Mak? Kiri kuwi gunung, lusi kuwi suket. Sak dhuwur-dhuwure gunung isih dhuwur suket. Jer Basuki mawa piye. Iki perkawis, Kak.
tasih kemutan bak-bakanipun. Ngipi apa? Titiyane Gandayani Puspatajeng kasih Titiyani menika saderengipun Gandayani saderengipun Puspatajeng. sing ndak karepe ora kaya ngono, Kak. Kados pundi? Tegese. Ya. Tegese panjenengan kedah mengku sawijining wanita minawa garwa Prameswari. Ya, ndak Monata. Pak. Sajak kenal bocah. Kula mboten tepang ning cetha niki ajeng do nglebeti prajurit wonten ing Singasari. Sapa wae? Lamar. Halo, Tru. Ya sapa satune? Aku ora arep nglamar dadi prajurit. Lah terus Nek kowe pangling lumrah jalaran biyen isih kurang bayi. Sing arep mbok pateni eling ora? Aku Maiso Cempaka putrane Rama Maiso Ngati. belum. Isih urip? Nek ngono kowe bayi sing arep tak jojo kae. Kok kowe sing urip kena sapa? Lho, Kang Bokoso. Piye tru kok isih urip? Piye karepmu? Biyen arek wis mati. Jroning suka kudu eling lan Iki wis ngelenyo. Iki pertanda nyawane wis arep ilang saka roko. Paman Jaya. Kula kepunuhan panjenengan. Mboten hak lan kagungan panjenengan Datulaya ing Singasari. Singasari sing ndarbeni toh Jaya. Oh, kowe bawa. Ngadeg. Kowe lara ngadeg tak dekno kowe. Napa niki padoske toya mawon? Aku nek esuk ora iso ngati. Tru anakku mati tru Ora masalah. Aku saiki wis ora dadi bambangan ora masalah. Aku iki jago ngardi. Ora ya. Iki ora bathuk. Bokok ketek. Halo, Tru. Ibu Brojo Dewi temekaning pati. Sumbering perkara kowe. Dudu. Sudah tulan kabeh wadul balane. Iya. Ning tenane aku ora mudeng. Kowe lho. Goblok. Ketemu lho. Ih. Timbang kowe belek. Kanjeng Ratu Mak. Langung prayogi negari Singasari pun paling ningkat. Lajeng sinten ingkang kagungan? Turun Prabu Anusapati ingkang wayah Ki Ranggawuni. Nggih Ranggawuni. Yen kowe bakal tak pasrahke marang siramu, nang eyang titip daging sak tempel marang siramu. Bagus pekaten iki. Ranggawuni ayo. Tinggal dulu seni marang bapak paman karesu. Semuanya tambah karesu. Para kadang-kadian. Kula nderek anu seni kalenggan menika negari Isyosari dipun kemudi kaliyan Ranggawuni. Badhe kula paringi jimat asma Sang Prabu Panjenengan Wisnu Wardana. Ki Margapati nggih Ki Gandring. Menika yasane Empu Gandring saking dusun Luluban. Menika sampun ngokop ludranipun tiyang pitu. Kangge rekani supados lestari widodo Sang Prabu Sang Mapanji Seminingrat Wisnuwardana ngiring asta negari Indrasari. Kyai Gandring badhe larung wonten ing Kali Brahma. Nuwun sewu Sang Prabu. Kula nyuwun bumi Malamalung kangge rasa lan padhepok sedaya para biksu lan para brahmana. Monggo.
menawi kersa panjenengan kados ngaten nggih kula paling. Ing negari Singosari menika sampun nemahi ayem tentrem gemah Pak Nok Jinawe. Mugi kemawon sumrambah wonten ingkang amengkugati inggih punika Bapak Kagungan Kersa. Mugi-mugi mawon kathah rejeki cedhak ing bilang. Mugi-mugi selamat sing ditanggap, nggih selamat sing nanggap. Monggo sami-sami gembul bujana.